Kitab Pulang Bebasan bab 6 ayat ingkang 2 ngantos bab 7 ayat 17. He anakku, pepakone bapakmu estokno lan ojo ninggal piwulangi ibumu. Iku kabeh tansah kumandhila ana ing atimu lan kalungno ing gulumu. Sakmangsa kowe lumaku, kowe bakal dipimpin, lan sakmangsa kowe turu ditunggu, yen kowe tangi bakal diajak guneman. Dene pepakon iku minangka damar, lan piwulang iku minangka pepadang. Sarta pameleh kang isi pamerdi iku dalaning urip, bakal ngayomi kowe saka wong wadon tuna susila, lan ilate wong wadon liya kang lunyu. Aja kayungyun marang ayune ing sakjroning atimu. Aja nganti ketarik dening idepe. Merga kanggone wong wadon tuna susila kang diperlokake iku anggone bisa oleh rejeki, nanging bojoning liyan mburu nyawa kang ati. Apa bisa wong gimbol geni ana ing klambine lan ora kobong sandangane? Utawa apa iya wong mlaku ing sak dhuwure mawa kok ora gosong sikile? Mangkono uga wong kang nyedhaki somahe pepadane. Ora ana wong siji-sijia kang gepok wong wadon iku kok luput ing paukuman. Maling apa ora bakal diremehake yen anggone maling iku mung marga arep nuruti pepinginane, marga saka keluwen. Sarta menawa kecekel kudu nglironi tikel 7, apa saisining omahe ditombokake. Sing sapa laku jina iku tanpa budi, kang nindakake mangkono iku ngrusak awake dhewe. Siksa lan wirang dadi pituwase, kawirangane ora bisa ilang. Marga butarepan iku panasing atine wong lanang, sakmangsa males tanpa duwe rasa welas. Wong iku ora gelem nampani tebusan apa wae. Senadyan pira wae pawewehmu tetep ora bakal ditampani. He anakku, estokno pituturku, sarta pepakonku simpenen ing atimu. Pepakonku gugunen, temah kowe bakal urip, lan wulangku emi-eminen kaya maniing mripatmu. Talenono kabeh ku ing drijimu, sarta tulisana ana ing papaning atimu. Kawicaksanan iku celathana, kowe iku sedulurku, lan pangerten iku anggepen sanakmu, supaya kowe diayomono saka wong wadon tuna susila, sarta wong wadon liya kang alus pambujuke. Awit nalika aku pinuju ngungak saka ing cendilaning omahku, nginjen saka ing rujining omahku, aku weruh ing antarane wong kang ora duwe pengalaman. Aku sumurup ing antarane para nom-noman ana sawijining joko kang tanpa budi, meneri nyabrang ana ing sak cedhake pojok lurung, jumangkah marani omahe wong wadon kang kaya mangkono mau. Wayahe repet-repet sore ngarepake bengi kang peteng. Lah tumuli ana wong wadon metukake kang nganggo sandangan wong wadon tuna susila kang julik atine, grapyak sarta criwis wong wadon iku. Sikile ora bisa jenjem ana ing omah. Sedhela ana ing lurung, sedhela engkas ana ing alun-alun, ngadang ana ing saben enggok-enggokan. Wong nom mau banjur dicekel lan diambung kanthi polatan tanpa rikuh pakewuh celathu mangkini. Kula saweg saos korban kawilujengan. Ing dinten menika kula mentas ngluwaripun agi. Mila kula medal methuk panjenengan, pancen badhe madosi panjenengan, lan sakmenika kula saged pinanggih panjenengan. Patileman kula sampun kula gelari babut, kain lena manca warni damelan Mesir. Patileman kula sampun kula sebari mur
garu kalian manis jangan. Monggo sami ngumbar katresnan ngantos enjing, sami kasukan mangun sih. Awit semah kula boten wonten ing griya, ngleresi kekesan tebih, bekto arta sekantong. Wangsulipun saweg benjing ngajengaken wulan purnama. Wong nom mau dibujuk srana tembunge manis, digodha klawan pangung ruming lambene. Dumadakan wong nom mau banjur ngetutake wong wadon iku kaya sapi dituntun menyang pejagalan. Sato kaya wong bodho kang dibondo arep kaukum, nganti ana panah kang nunjem ing atine. Iya kaya manuk kang marani kala kelawan rerikatan, ora ngerti yen uripe kaancam ing bebaya. Mulane he bocah-bocah, padha ngrungokno pituturku, tilingno tembung-tembunging cangkemku. Atimu aja nganti kagendeng marang dalane wong wadon iku. Aja nasarake awakmu dhewe ana ing dalan-dalane, marga wis akeh wong kang tiwas dening wong wadon iku, sarta akeh banget cacahe wong kang dipateni. Omahe iku dalan kang anjok ing jagating wong mati, kang mudhun menyang ing sentong-sentonging pati.